tandani yen bangun enjing bauta lalu diwasaning hari kancanging kondo glising carita rikala semana wis dados perang ageng Baratayuda Jaya pinangun perange darah Darata tekse perange Pandhawa lawan Kurawa sabab apa kok bisa mangkono karana waing karma Dewi Durgandini ingkang rikala semana wis kasabda kawan Ki Lurah Badranaya ketelana ora lomba penggalihe Dewi Durgandini banget denira padosaken kamukten lawan ingkang putra Sang Wiyasa. Ucap ing mangke wis kelampahan gegempuran Baratayuda Jaya pinangun. Senopati ning Kurawa narindungatira Prabu Duryudana amatah senopati. Nenggih Sang Dewa Brata ya Begawan Bisma. Ingkang wis jumeneng pandhita wonten pertapaning Ngetal Kanda geger teka Kurusetra. Candra wis gumewan ing intanging Cakrawa wayahe wis kakatenjing rame swaraning sato kukuluruk sesauran wetan soroting haruna mega bangkat ton sumirat amuk-amuk Suramrata Jayamrata ayo imbang-imbang aku para Pandhawa. Aja maju jen maju bareng para Pandhawa ora ana tinggal loncat glanggang colong playu. Ayo iki yangmu ing Ngetal Kanda Sang Maharsi Bisma ya Sang Dewa Brata. Aja tida-tida rasane atimu. Waspadakna. Sing dudu trah kok wani maju menyang palagan padha karo soroh nyawa tuladhane wong Wirata sambung rapete apa kawan Pandhawa Kurawa ewa dene melu ampyak awur-awur putra Wirata Setotara Wiratsangka sorahamu ana madyaning payudan nanging nyatane ora nggondra sepiro ayo dene iki sapa sing bakal ngadoni kridane Begawan Bisma maju para ngarsa. mangus mumyong ambreng kati karunaning kaswase perban kepareng apa punjuk atur ya Durna arep matur apa
Nyun pangapunten paduka kepareng jumeneng dados senopati menika ngantos nyun pangapunten nyirnakaken putra Wirata sedayanipun wonten madyaning palagan Seta Utara Wirasangka gugur. Mangke yen to perempuan. Kula menika taksih bingung raos sing manah kula. Bingung perkarane apa? Ngaten. Medhinipun sangadi penembahan menika raja priksa leres lepat. Lah yo ngerti ngono kok dadak takon ki ngopo. Lah sak mangke nyun pangapunten. Antawisipun perang Baratayuda menika Pandhawa kaliyan Kurawa. Menika janipun ingkang leres menika sinten? Sing bener kuwi Pandhawa. Lah iki ingkang sak Pandhawa. Iya, kenging menapa men kok ngrencangi Kurawa? Lah menawi ngaten panjenengan menika ngrencangi ngrajangi tiyang angkara murka. Kusik. Aja kaya bocah cilik Durna. Nek tukmu nyawang ki mung saklebatan. Ketoke Begawan Bisma ki kaya wong angkara murka mbelani wong luput rek ngono to. Lho mestine ora ngaten. Kleru. Bratayuda wong perang kuwi kudu timbang. Kudu timbang bobote. Perdinipun nggih keparingipun kados pundi penemban. Coba saiki Kurawa ki duwe sapa wae? Senopatine sapa wae sing kira-kira petingan enenge ya mung Bisma Durna Prabu Salya, pol-pole Karna. Ya apa ora? Inggih. Nek ditimbang karo Pandhawa kira-kira timbang apa ora? Lah petangipun mengke ya. Petunge nek disawang Pandhawa ki mung 5. Puntadewa Werkudara Janaka kembar sak pranakane ning elinga. Pandhawa kuwi ana Kresna eneng Ismaya. Kresna ki sapa? Ismaya kuwi sapa? Kresna ki Wisnu. Ismaya ki sapa? Kyai Semar. Lah nek Wisnu ki gelem temandang gawe, Semar ki gelem temandang gawe. Kurawa dadi apa? Ayo. Iki nalar lho, Durna, iki nalar. Mula supaya iso timbang aku melu ngestina ben timbang antarane Pandhawa lawan Kurawa. Aduh, Mbak. Wah, teman kula mikir ngates bunek. Waduh, perempuan Begawan Bisma kok ngono lho, kok ngono lho. Wong ewangi angkara murka. Lah iya, mung urung kecekel nalare, urung ketemu sing mbok goleki saiki wis mudeng, wis ngerti to. Sampun, Mbak. Wis semengkira tak rampungane Pandhawa.
Saka narpa Kresna tantulus anyokra ring Resi Waraja Wisuta kang munggah kekalihing rata teher tumyang ingkang sarotama panwarta magawe Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu eneng apa ya Arjuna Koko Prabu mboten nyono babar pisan menawi Bratayuda menika wengis Bratayuda wengis inggih Koko Prabu wengise perkara apa ing atasipun Pandhawa menika namung badhe ngrebat kamukten kemawon ngantos ngurbanaken para pepundhen kadang sepuh miwah para dwija inggih para guru kula Koko Prabu kranta-ranta raos sing manah kula menawi tetela mekaten kula mboten menang mboten dados menapa mboten nampi kamukten negaring Astina inggih sampun oh ngono inggih Koko Prabu dadi kowe gelem perang iki mergo kowe iki ngarep-arep barine kamukten negara Ngastina ngono inggih Koko Prabu oh la yo kleru Janaka wiwit biyen mula jenenge perang kuwi kejem perang kuwi wengis Bratayuda iki yen kowe mung ngarep-arep bab perkara kamukten baline negara Ngastina kowe bakale kecilik sebab mengkene ya Yayi upama kowe iki menang ya upama kowe menang Janaka kowe besok entukmu negara ya negara kothong ora ning isine sebab isen-isene negara kuwi dientekke Kurupati nggo ragat perang iki upamane kowe iki besok kowe menang kukupamu ya kuwi mung para waranda bocah lula wong cacat wong jumpo kuwi entuk-entukamu sarwa ngeres to wong menang kok kukupane kok malah ngeres-resi ati ya to kowe menang ning entuk-entukamu bocah lula cah nangis ting celenger bangsane random nangis sesenggukan kelangan bojo wong cacat sikile pedhot karo wong jumpo sing kira-kira dadi tontonan ning lha ya jroning kowe gelem ngrukti kowe gelem ngopeni karo bocah lolo bangsane waranda wong jumpo wong cacat kowe bakale entuk mustikaning kamukten sing sajeke urip burung tau mbok temoni nek mung nemu negara magrong-magrong Mas Micis Rajabrana lumrah ning nek kowe gelem ngopeni bangsane bocah sing keloro-loro kaya ngono kuwi mau kowe bakal entuk mustikaning uripmu sing sajekmu urip durung tau mbok prangguli lan maneh jroning piwulang perang Bratayuda iki Janaka ing kitab Bhagavad Gita wis nyebutake isine mung loro bakti yoga lan karma yoga bakti yoga kuwi tegese darmaning satriya mangrurah satru murka rawe-rawe rantas malang-malang putung mbah kuwi pepundhen mbah kuwi sanak apa kuwi sedulur yen to pancen ambeke angkara murka kudu sirna saka lumahing jagat raya iki kuwi bakti yoga lah karma yoga kowe nindakake kewajiban kasatriyan kaya ngono kuwi ing tembene kowe swarga apa neraka ora susah mbok pikir kuwi pasrahno menyang agiring Gusti kang akarya jagat mudeng inggih Koko Prabu nah nek pancen kowe ora gelem perang tegese
kowe bakal ngurip-urip nguri-uri karo angkara murka. Nek angkara murka ndodro ning jagat raya iki kowe aja nyalahke sapa-sapa, kowe nyalahno awakmu dhewe. Sebabe satriyane ora gelem perang, ora gelem temandang. Kuwi lho Janaka, pikiran kanthi wening. Lamprong gembeng kaya bayi. Wah, ngono wae gak nangis senggurukan. Werkudara, apa? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Wani kowe? Sing kandha sapa? Kowe kuwi lho. Ngopo? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Kowe wani? Sing kandha sapa? Kowe iki guneman kok mulek ora sambung iki piye to? Kowe iki tak tari. Kowe kuwi tanding karo Bisma wani ora? Sing kandha wani iki sapa? Oh, la iki wis kisruh ya ngene iki. Jebulane kowe iki ya ora wani. Dudu perkara wani apa ora wani. Ning kuwi mbahku wis paring ilmu karo aku. Malah kuwi ya tunggale Janaka mau. Janaka wonten dawuh. Wis saiki Janaka Werkudara ora susah kowe temandang gawe. Saiki aku njaluk senjata pitulung kelawan sira Yayi Arjuna. Ora susah kowe perang. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku bakal mundhut ngampil barang darbekmu. Kowe lila apa ora? Menapa kemawon pusaka menapa kemawon ingkang panjenengan pundhut. Badhe kula aturaken. Tenan, saestu kowe lila. Inggih. Lila Kanjeng Koko Prabu. Aku nyilih bojomu Wara Srikandhi. Aku nyilih bojomu Wara Srikandhi bakal tak dadekake senopati. Bareng aku arep nyilih bojomu Wara Srikandhi tak dadekake senopati kok kowe ndengengek. Ngopo? Menapa kirang senopati anu-anu kenging menapa kedah Srikandhi ingkang dipun jaaken wonten palagan. Lah kowe dhewe ya ora wani ngono lho. Ora coba. Kowe ora wani, Werkudara ora wani bareng aku arep perintah Srikandhi, kowe ora entuk. Menika bojo kula. Aku ngerti nek Srikandhi kuwi bojomu. Lati pakarti kudu nyawiji, ucape batine kudu padha. Tegese kowe ora wis lila to, aku nyilih barang darbekmu. Nek kowe ora gelem perang, lho niki Koko Prabu menapa kemawon kula aturaken. Bareng bojone disilih kok. Ora entuk. Wah, kekno. Sinten jam 5, Dik? Mendadak piek. Upaminipun boten Wara Srikandhi dos pundi. Menawi ngantos Srikandhi alit sakit ageng tuwuhipun pejah. Ati kula neh cerewet. Kuwi yo ngono kuwi. Kowe lila apa ora? Nek pancen lila, coba. Tarine dhisik.